Sing lagi standby ning streaming. Iya. Kayak dene Bunda Yuli sareng Kang Tono, Ratu Sawer sing kawasan Jimpret. Terus Beli ketinggalan kanggo Noktati Junti, ngangge Mama Yogi sing duwe onta dhuwur sing ana ning Mekah. kuno. Beli ketinggalan kanggo Kang Lebe Gaul, uga kanggo Kang Tasroni Keding, kanggo Opae Abile Keding, beli ketinggalan kanggo Papae Dean, uga wa Nun. disenggol, Aku sepa maning. kanggo Kacung Ipul, Iya. uga beli ketinggalan karo Eni sing Comoy Keding. Ajok lalenok kanggo sedulure wa. Bos ketoprak sing jaya laksana. Karot kolulu lulu sing duwe mini ATM Junti Weden. Siapa maning wa? Senang adek sing duwe gadel. Mas Isal sing duwe kumis tipis. Kang Satori sing duwe ampel. Spesiale kanggo Bunda Haja Kuslina sing duwe kawasan Gabusro. Halo Mumi Haji Kuslina. Iya. Mama Nelinda, cuma Mama Nelinda iya. Apa nok? Najan gembleng kula, najan ayu kula, tapi tetep sing arane wong lanang, milih sing duwe banda kaya ya wa. Konon ya Gusti. Iya wa. Yang bruk kayak apa? Ayo ah, nganggo ngormati Mama Warto, Mama Tuan rumah. Gembleng. Kanggo wong tua depek sing Yuga Putra, Mimi Haji Karwini, Mama Haji Cata Sinta. Toko lulu. Disenggol Mama Lingga, Mimi Lingga. Linda.
Mas Roni sing duwe kawasan mendadak